Oh. Nggih. Apa? Sik tak bukae sik kok melirik mripat. Ya ana amplop liwat. Nek ana amplop kok melirik. Ya. Kluthuk. Kluthuk. Pak Bagong kula nyuwun tembang sambel kemangi. Kelin cucul matur nuwun Nyonya Endang Sukmaraning. Nyonya Endang Sukmaraning SST. Oh iya. SST apa, Gong? Susut. Ngawur tenan. Bagong nek kathok antrene ngawur banget. Goblok ngawur blokon. Apa SST iki? Hah? Apa aku tak takon karo kowe? SST iki sarjana apa? Mbah. Aku ora adong kok. Susut jenggonmu. Wis yo, arep ngaturke apa? Iki ana pamundutan ki, diaturke lin cucul sambal kemangi. Oh.